Negara Ngendraprasta iki. Ya alas Wisamarta iki babatana kinarya dadiya kraton. Yen to wis dumadi kraton jenengna negara Ngendraprasta utawa negara Ngamarta. Aku titip jenengku marang sira Raden. Anggonen selawas-lawas iki kinarya dadiya tetenger. Lamun to sira Raden Darmaputra wis tau pepanggihan kalawan Nalendra. Ing Indraprasta Prabu Yudhistira wis mat sinamadan daya binayan. Permadi aku titip iya kuwi mau kasatriyan Kumadukara Ngganana kumbang pengali-ali kang bakal ngayomi paduka Raden Permadi nggon munindake marang darmane kasatriyan. Wol pawan lan gorolo. Tahu jajar tahu gono. Hey, ha, ha, hey. Wah, ha. Hai. Lang indriya mangu mangungkung kandhuan man kowe sing jenenge Bratasena. Wah, iki sapa? Aku dulure Tuarimbi jenengku Prabu Arimbo. Kowe lagi nyawang aku lak wis genah iki lak pulasane wong Sekaralas. Iki biyen ning jenak banyu biru nggone Darmanto iki. Ayo. Tete kalungguhan iki aja kepenak kowe ngarabi adikku. Kowe mau wong lanang satriya kuwi mau ana loro. Netepana jiwa kasatriyanmu. Bedan negara Pringgandani. Atenana Ratu Gusti lagi kena boyong putri maju iki.